apa sing 8 kilo kae, Mbak? Bener lah. Lah kok kabeh ro nek Pak Ijo ki 8 kilo ki lho. Lah 8 kilo tenan lho, Mas. 8 kilo tenan. Gimana kabeh ki tentang Mas Maijo? Yo kewer-kewer tenan, Mbak. Sapa ya ke sing ganteng dhewe ke sapa ya ke ya jelas Yuda. Lah sebelah ke sapa ya? Aku ala. Iya. Tapi aku ala konsekuen kok, Mas. Lho kok iso Konsekuen. Saiki ala besok ala. ya lagi ero iki lah kok enek wong elek kok sombong iki lagi ero. Sriwit dodolakan gayeng marem sriwit doda marawani pagelaran seni budaya Jawi wujud teater tradisi nyata budaya kang Tak iwasi-wasi mlaku mulai tan sampai kulon. Sampai mandek kok mecucu wae iki jenenge nyapa to Cahayu? Piye to, Le? Lambemu ki nek mecucu malah kurang kelihatan enggak begitu seksi akhirnya kayak gitu loh. Piye to, Le? Aku iki goleki Mas Maijo aku lho, Le. Ojo lek to iki. Wis kadung macak. Wis sampean kan lekku to. Ya lek tapi aja nyelok lek gak penak karo liyane iki lho. Gak apa-apa. Nyeloki paling gak sesuai dengan kondisi sekarang. Lah, nek lek delok wong njaba ning pasar, lek brot kan gak enak to nyelok. Nek misalkan Tapi lek berat ya, misalkan Brot lho kan kelihatan lebih kekinian ngono lho, Nduk. aku pengennya lek berat. Ya aja ngono. Mas Broto aku lho, Mas. Lho kok emas neh to? Enek apa? Mas Le. Mas Broto, Mas Broto. Mas Maijo aku ilang. Paijo. Paijo sing cah gaene riwariwi kae? Sayangku cintaku lho. Masa arep. Aku wi resah lho. Tak omongi ya. Bangkrahan kaya Paijo wis ilang wis ben ilang ae. Lho piye Wis ta? rasa dipikir tunggale Paijo ki akeh ning donya ki. Contone to. Aku malah ke Mas Maijo no. Alah, dijajal sing cilik-cilik ini ki ya ora apa-apa to nyapa to karo Paijo ki lho. Nyapa kok kudu karo Paijo? Ya Mas Maijo berbeda dari yang lain loh. Saya iki. Bedane dari yang lain apa? Ya ada sesuatu di dalamnya Mas Paijo. Masalah. Iki aku sing penasaran. Apa? Sesuatu iki karena Paijo iki wonge gede, apa karena irunge dawa atau sesuatu yang lain? Yang lain. Wis kayak ono clue, kayak ono contoh nih, gambaran. Gak iso, hanya aku yang tahu. Apa jangan-jangan sing 8 kilo kuwi? Sing duwe 8 kilo ya Mas Paijo tok lho, Mas. Wah, iya. Dane lak kewer-kewer ngono iki. Pamite golek bansos, tapi kok ora balik-balik ki piye to? Pamite golek bansos, ora balik-balik sampai saiki. Tak telepon yo ora diangkat. Mbok hubungi yo ora kena. Gak kena, terus aku ngene iki kudu piye? Kuwi liwat WA, IG, sosmed liyane gak nyambung. Gak nyambung lho, Lek. Terus karepmu piye, Nduk Cahayu? Wis piye ngene iki? Golek referensi apa no, Mas? Intinya pengen nemokne Paijo. Heeh. Anda ketemu orang yang ngerti dhewe to lekmu iki. Manajer artis. Event organizer. Ya, MC. Parkir liar. Parkir liar. Lah iki sing anyar nih gum sempat tak sampaino di episode wingi. Apa? Konsultan mencari barang hilang. Lah, iki. Ya Mas Paijo kok mbok padani barang iki piye ta? Segala bentuk sesuatu yang diciptakan Tuhan iki iso diarani barang ngono lho, Nduk. Iya. Nah, apa to, Jan? Terus aku kudu piye? Aku tidak bisa menjauh dari Mas Paijo. Jangan khawatir. Solusi Ada di pasti ada nek wis ketemu lek brot. Lho.
Aku duwe jaringan internasional sing iso nemokne wong ilang kaya ngono kuwi. Sik ya, tak telpone agenku. Aku duwe agen rahasia sing luar biasa. Kono pusing lak gak enak Mas Paijo. Tenang ya lah. Sik ya. Lho kok dililit. Dililit piye ta? Iki ndi to tulisane? Ya iya. Aku pengen ngrungokne. Halo. Prisa. Aduh, kamu di mana sayang? Pelekku ya ampun. Ya ampun masih di rumah. Jam segini kok kamu belum bangun sih? Iya, ada tugas baru. Bisa ke sini ya? Iya, entar bayarannya seperti biasanya. Malah ini ada bonusnya. Ya, gampang lah. Hadir di sini ya. Tak Sherlock sebentar lagi. Kamu harus datang. Wis ojo kuwatir. Tak tunggu Pris ya. Tak tunggu ya wis. Iki lah. Jaringanku iki jaringan internasional. Orang hilang, barang hilang, segala sesuatu sing hilang iso tak goleki. Tenang lho kadung bro. Oh, iki to. Iki. Apa ya kenal? Ya iki. Agen rahasia. Mas Broto. Halo sayangku. Hei. Wis kenal lagi? Udah lagi. Udah kenal. Besti, Mbak Nadia. Gimana? Gak iso balik. Iya, Ngene loh. Setak. kok mancep Milo. Mantep Mas, pokoknya. Kami mancep. Tapetan. Saiki mulai rada kendel ya. Pris, Pripun? Nggih, enten saw- apa niki Mas? tak sawang-sawang kok kado anakmu lho. Kaya anakan kelinci nek ngene gitu. Karena niki nggih model baru loh Mas. Piye kabarmu? Alhamdulillah saya Mas. Teleponku memang wis jelas. Jelas. Kita punya tugas baru. Napa niku? Nadia kehilangan pacar sing dicintai. Nah, Anda menemukan orang yang tepat. Kuwi nggon aku ya nduk ya. Aku nyelesai ya Mas Apa ya. tak Aku dewe nyelesai. sih? Tahu ora. Nadia kehilangan orang yang dicintai. Sama masih genas apa ta kuwi? Roh to, pacare Nadia? Apa saya ngolong kelo kae, Mbak? Bener lah. Baik. Lah kok kabeh roh nek Paijo ki 8 kilo ki lho. Baik. Ngolong kelo tenan loh, Mas. 8 kilo kan? Kenal kabeh ki tentang Mas Paijo. Yo kewer-kewer tenan, Mbak. Doke Mas kan maksudnya pas nganu ki. Gawa ndok ngono lho, Mas. Oh, nggawa ndok. Kali Nadia gawa ndok, doke Ndok 8 asin. kilo. Ndoke 8 kilo. Ya, gawe ndok asin kok gawe maratuane. Gratis ae. Tak pikir ndok sing ndi. Tugasnya yang jelas kuwi, goleki Paijo. Aku njaluk tulung ngene awakmu sebagai tim pencari Paijo iki umumne ning nggone sosmed. Diumumne iku bukan diumumne Paijo ilang. Disamudono gawe sayembara ben gak konangan liyane ya. Siap gampang, Gawe Mas. sayembara nek Nadia iki engko bakal golek jodoh. Tapi jenenge aja Nadia. Ganti sapa? Diganti Risnawati ngono wae. Lihat to. Risnawati. Ngono kan ya apik to. Risnawati. Iya. Nek enek wong golek jodoh jenenge Risnawati. Mas Paijo lah panggil genah. Ya, kingko masalah media sosial ning sosmed pengumumane tak pasrahno awakmu. Ning Instagram. Ya, aja lali. Ya. Twitter. Yo. Ning ngene YouTube. Oh kok YouTube gak masuk ya nek pengumuman ya. Yo ora masuk no, Mas. Instagram, Video Twitter. apa piye kok YouTube? Lali Instagram, aku. Twitter, Twitter Facebook. pokoknya Facebook, Sembarang, segala sesuatu media sosial yang terkait dengan pengumuman, inggo tugasmu kanggo gawe pengumuman kuwi ya. Oke, siap. Ojo lali ngo bayarane jelas ae. Tenang wis Wes, keri ya. pokok Mas Gampang ya, Paijo Mbak, ya? balik. Wes tugasmu jelas, Jelas. membuat pengumuman nek Risnawati mencari jodoh. Oke, siap. tak- Gampang, Mas. Wes Engko ngono ya? tak gade link karo pas bote. Lah. Saiki kan media sosial to, Mas. Iya no. Lah erane saiki ya era kekinian to kita, era modern to. Wes gak Online no ngene kok, Mas. online. Online. Wis gak zamane nggae kentong aneh, gak zamane nuthuk kenong wis gak zamane. Saiki lewat era media sosial. Wis ngono ya. Wis Siap. ayo nang budal loh. Ayo siap. Andem gawe awake dhewe. Ayo siap. Ya Wes udah ya, dong ya ngono ya. sayang. Ayo siap ayo. Wis ya. Wis awe aja metu pisan wae. Wis tenang ae. Nah, wis ngono ya. Nduk.
lawang cekrah-cekrah watukmu. Apa ya ngene iki to? Lah iya. Angger mlebu metu kudu ditabuhi ngene iki to. Hah? Ora angger mlebu metu kudu ditabuhi ngene iki to. Mlebu metu iki ditabuhi ya mbah dituthuk, tanpa dituthuk ora iso mlebu. Aku kae ora tak tutuk ya iso mlebu dhewe nggonku. Jere sapa kadang ya kudu dituthuk lagi iso mlebu. Mbok sumpah picek belek iki lho aku. Lah, Lagi 2 menit iki lah roh nek kowe wi asline dulurku sekandung iki lagi roh aku. nih. Masa Wi- masa kowe iki dulurku Ngene. Ngene lho, kowe iki karo aku iki ternyata dulur Tua. sekandung. tuaku nalika semono tuaku. Kakang kawah, kakang kawah. Adi ari-ari. Ya. Dadi Memper, biyen cara mbok kan menungso ki digawe saka tanah, ya saka lemah. Nek aku ndelok saka sumunar cahyane ngene iki mesine aku ki saka tanah masjid mestine. Tapi nek ndelok model Wah, ya jelas cok, sampe asli saka tanah masjid to. Awakmu Dadi- jelas saka tanah longsor. Ngono ya dak sih, ya kowe iki Lah karo nek dulur antara tuwa. kowe karo aku ki ya ado lho wong mlaku ki kan ya mesti kan sapa ya ke sing ganteng dhewe ke sapa ya ke ya jelas yuda. Lah sebelahe ke sapa ya? Aku ala. Iya. Tapi aku ala konsekuwen kok, Mas. Lho kok iso Konsekuwen. Saiki ala besok ala. Dadi konsekuen elek saiki besok nganti elek. Saiki kalau Yuda wah bocahe walah mencorong cahyane jal 40 tahun ka sak mingkus. Lah aku ya tetep Ya lagi ero iki lah kowe nek wong elek kok sombong iki lagi konsekuen apa kowe iki kok iso aku iki jane ya nuwun sewu. Aku duwe dulur kuwi isin aku. Kok Isin manggone ning ndi? dari segi pakaian. Ya. Lho. Aku kan ya nganggo busana ya katon wibawa. Paling ora nek cara aku mlaku. Mlaku. Lho, saka kono lho. Ya. Perbawamu Perbawa dajal kowe mlaku saka kowe dulurku kandung ora paling ana ora wong wah. Iya, ora ana bedane Nek to. ora bupati ya camat Camat lah. awakku. Lah kaya aku Coba perbawaku lakukan. jan mlaku. Ya. Alah. Maling pitik. Aku njojo kaya ngono to iki. Uang Ngene lho, kok Dik. iso. Paling nek cara aku ya cara ketoprak dadi ral, jaruk tingkane set Iya, laku set. ngene. Gagah. Tuduk tulintok entek. Wah. Wah, cara anu patih. Wah. Cocok perbawa tenan kok. Sowan mu apa padha raharja patih? Heh? Lho, kuwi mang lho aku takok mang lho. Mundi dawuh panjenengan. Ora usah mbok pundi, aku tau mbok pundi tiba. Kadang kala ya kaya ngono kuwi, anane tak goleki tibamu bendang rono saing aku. Pantes nek cara dadi wong paling ora cara ning ketoprak ya ratu lah minimal. Bareng kowe njajal mlaku saka kono. Bayu. Jeneng adikku Ratu ya aku cara bedane ya. Nah nek kowe coba mlaku njajal. Tutuk. Tak tung tak detak. Piye? Bapak Ibu, inilah tadi sponsor obat cacing ya. Wah, kowe iki wis ora Aja ngina dayane mrutu. maksude. Omonganmu lho kok Lho, gedhe dhuwur kene dadi Menungso gak paham. ora nyaut kowe. Aja. Aja ngina dayane mrutu najan to cacing. Kuwi umpamane cacing cacing pesen cangkem niki nek dituk apik men lho. Loh. Piye ta kowe iki? Arek apa? Kok pande? Ora modale lambe dienggo omong iso mrono mrene ini kok iso apik ini lho. Sik tak Apik tenan lho. Apik. ora beda kaya lambemu. Lambe iki lambe kaya ngene iki lambe sing apik. Lah kok iso?
kastanya tuh beda. Bayu kasta. Kasta lho. Wong Jawa Bocah rupane kaya pelek kok iso. Lho, tanpa pelek wong ra iso munyer. Berarti sing penting pelek. wah ya ora iso no. Iya ta. Sing penting karet. Nek gak enek karete, lho, piye? Ya. Pelek ora diencepi karo karet. Ana karet gak ana pelek, sapa sing nyakot? Oh iya, berarti sing penting Pelek. berarti nek ngono kabeh iki sing penting ya Gusti Allah. Iki masalahe nek wis entek ya wisan. Entek ya padha karo rumah hantu. Oh, modal mak. Mah. Piye? Kowe iki aku pernah tuwa ki makmu ki wis Aku yang ngertian duwe dulur kowe ya. Ya. Aku ning jero weteng moh lair. ngene lho ceritane biyen. Nalika lairku karo lairmu ki trah beda. Bedane. Manalika lairku ki simbok karo bapak. Nalika Saresmi, ngerti? Saresmi? Saresmi apa ta? Wah, Saresmi. Saresmi ki. Oh, Remi. Remi ki ngene. Lah ngene apa Mas? Saresmi. Anu tepuk tangan. Gak paham aku bahasa-bahasa sing saresmi sing Kowe ki adikku lho ya. Mbok sing bahasa-bahasa saiki ik hamster. Ik videos ngono lho, bahasa saresmi bahasa apa lho? Delok nang mlicet. Mlicet. Hah? Lah iya mlicet kae lho. Saresmi ateges awar wong loro. Wong loro nalika Lagi ho hihe. iya. Oh iya bahasa saya beda. Nek bahasamu apa? Kasta pendidikannya jauh. Reproduksi. Weh reproduksi. Reproduksi. Oh iya iki bahasa apa? Reproduksi. Reproduksi di dalam reproduksi akan membuahkan Saluran unsur-unsur tanah nggo mendem kowe kuwi. Dadine aku nalika semono kuwi lek urung ana listrik. Oh. Zaman urung enek listrik. Durung ana listrik. PLN urung mlebu. PLN urung dikorupsi kok. Iya. Jadi jek murni Jek murni. pada waktu itu murni ndak ada berbau apa-apa. Betul. Jadi hasilnya ya murni lagis kaya aku gini. Mergo urung ana PLN. Urung ana lampu, urung ana listrik. Najan to aku ala, jero aku apik. Konsisten ki mau. Heeh. Kuwi nek pas lairmu. Beda karo lairmu. Pas lairku. Wah, dimanipulasi sing werna-werna. Terus ana lampune padang. Iya, wis Usum PLN. PLN dadi cara polah barang ki wong tuane dhewe ki cetha banget. Heeh. Cetha banget dadine jelas apik. Apik padang. Padang. Masalah wis ana listrik. Wis ana listrik. PLN. Mulane Iya. bapak ke arep nanti, Pak. Arep tem PLN ngono kae. Yo pas zaman lairku kae. Nek ra salah ya pas zaman lairku goleki Kata-kata kuwi lho. kata-kata apa Kowe iki aja ngisen pakailah bahasa yang baik dan benar. Betul. Dateng PLN. PLN ora teng PLN. Dadi ana spasine. Walah, ana spasine to. Ana spasine. Teng pundi, Pak? Teng Ya. spasi PLN ngono. Kuwi ora di teng spasi ki digang. Teng pundi, Pak? Teng gang PLN. Dadi ana jarak. Lek Oh. ditempukke ki Berarti tem PLN kuwi ning gang. Iki kok angel menawa momongan. mbahku jan Kowe bar kok kene ning guyangan ya. mau bahas masalah ngono kuwi Wong tuwek ra kena dicontoh aku iki. Ngerti ya, Kang? Kok Kang Di? Apa, Kang? Dik Yuda. Oh iki to sing jarene wolung. Layak dinggo mlaku kok akune glantong. Lah, aku jane ya isin. Isin aku. Aku ya isin aku. Aku najan Wong tok. kowe lho pasuryanmu kaya ngono. Kaya- Pasuryanmu ngono. Kowe iki lho wis dedeg ra duwe rupa ukur-ukur. Lah iya, bobot ya 8 kilo. Oh, alah, nek wong kaya aku. Lah, potongan gagah. lho.
Gagah gede dhuwur. Gede dhuwur. Gagah gede dhuwur. najan ta rada ireng. Lah, Ya. iki wis dedeg ra oleh. Iya, iya. Rupamu ukur-ukur. Gawe stocking sisan. Ngenyak stocking. Stocking. Iki ngono kulite ireng, Mas. Lah, iki nalika bapak ki gawene beda. Heeh. Awakmu nyata wis teknologi modern. Modern. Aku jek zaman Perjuangan. prasejarah. Iki Iki gawene surup. Surup-surup. Sik. ngapa? Tak silakne. Piye? Ya, Wis. lah kaya ngono kuwi. Aku ya ora dedek apa to? Lah kurang Dedek ya apik, ganteng, dhuwur, bagus. Lah ngono dhuwur lho disawang saka ndi? Dhuwurmu lho saka ndi wong lah sak meter kotor lho. Lah iya. Kowe iki lho dhuwurmu lho sak berapa iki lho nek gak ancek kursi asline ya ndek Ya kowe iki. ndek kowe iki. Ayo dokne kursimu. Adukno kursimu. Kursine ireng tapi warnane. Oh, ya dipaku, barang paku payung rasa diseleh kene to. Ah, Orane ngono kowe kok wong padha dulure kok dak siya iki piye? Mas ya dulur nek aku karo Kang nyoto. karo Kang Pluncung. Jenenge sapa? Kok pluncung. Jenenge lho. Kuwe. Kowe Kowe iki toples kowe. Pluncung sapa? ngene iki. Cumplung. Kang Cumplung kan saudara kandung. Lah nek kowe iki apa? Kowe iki dari anak kiri. Lah, anak kiri, Ibu kiri kowe iki. ibu kiri kowe. Ayo kiwa iki raga buah barang Lho kuwi. kuwi lho sing bojo sing ora sah lho. Ora sah kuwi. Ibu kiri kowe. Ibu kiri. Kiri. Ibu Siri. Hah? Siri. Ibumu Siri. Iya, karo pakku. Pakmu. Oh, siri sing dinggo kae ta? Ya, kayak ibumu Siri. Kuwi Suri. Suri kuwi lho sing apa nek mangan iwak jero enek surine lho sing lincip sak meng ilat lho. Kuwi linggis kuwi. Linggo sing nggo nyotok kowe kuwi. Ora mlayune kok wadah men ta. Tadokne pisan. Pedawan peti masalah so gua. Di gua yo gampang. Gua ayo jipuk neh. Dipokne. Wong kok iso. Orane ngono, kowe iki kok padha rara aku ki bingung. Aja cecak-cecakku kowe. Kowe ya aja cedak aku isin aku. Panal kowe. Kowe rada rono. Aku nek cedak karo kowe 2 menit ta kuwi tularan melarat. Lakmu ngobane aja nemen-nemen lara kene iki. Kowe ngerti pra ukir-ukiran iki? Nyapa? Ki, rungokno nggone bapak iki. Sopo iki nggone? Nyewa kowe. Ngene Pak anu lho. Pak Didik. Pak Didik Kowe ya iblis. Ngene aku ki bingung tenan, Kang. Awakmu ki minangka kakang-kakangku ki aku ya njaluk tulung ngono lho. Sapa sing ngarani aku kakangmu? Nggon rupa ya ora padha. Sorry no, sorry nek aku dadi kakangmu. Sorry no. Golek kakang liyane. Liyane wis mati. Ora. Aku mbok daku dulur mah. Pokoke aku nek karo kowe, ibarate iki dadi godhong moh nyamuk, dadi banyu moh nyuwek. Dah lho, kulawek. Piye ta sing bener? Dadi godhong godhong moh nyuwek, dadi banyu moh nyamuk. Lah, aja sini-sini aku. iki lho, kaya cangkeme iki. Ndi? Pintel. Cangkemmu kuwi lho, Iki lho. Iki. Wah, iki. Gak ki aku ki kok mbok sia-sia ngono wong ya dulur. Kamangka ki awakmu kandung aku tiri kan ya ora nek bedane to. Ya panggah beda. Beda. Pokoke gawean omah iki kabeh babakan omah sing Ha iya aku karo aku Dik Yuda iki. ya lemah, Lembah sing 4 hektar, kae kandakno. sing kulon balai desa. Gone Tulung kae aja mbok dol. Aja mbodal kae. Lah nyapa ora didol. Kae lemah bengkok goblok. Lemah bengkok kok kae cedak balai desa kae. Kae Heeh. aja mbodal. Wis. Lemah bengkok. Wis pokoke Bocah edian. pegawean sing elek abot-abot pasrahne ning kowe. Pasrahke kowe. Sapi winginane manak Ya. bagianku karo Kang Kumplung. Iki sapi. Tletong kae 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 bagianmu. bagianmu. Kuwi lak sapi. Tapi ya apik to kena nggih pupuk. Payu didol. Ora masalah. Pupuk arep mbok pupuk ning tegalane sapa? Tegalane tok anu. Kae desa. nggonku kae. Tegalan kae nggonku. Kuwi nanmu dhewe. Iya. Kan balai desa kan gone bapak kae. Heeh. Aku ndelok sak cikrake ra enek to. Nek enek 2 rit teh nggo nguruki kowe. Ora masalah. Kae ngerti mobil? Avanza kae nggonku. Avanza putih. Putih.
Iya, iya. Mobil putih. Heeh. Dhuwur enak lampune abang. Heeh. Duit. Tulung kaya aja mbok dol. Aja mbok dol. Lah nyapa ora oleh didol. Nek? Nggone puskesmas ki ambulan ya. Hah? Ambulan. Iya bakal nggo ngemot. Heeh. Wong mat kowe kuwi. Nggo ngemot kowe. Oh, kok mesti sia-sia. HP. Apa? Lah ki HP ki aline gonanku ki. Ora iso. Ngawur iki HP-ku ki nek wong WA ki lho. Wah, jelas iki job iki. Piye? Dari melok ta aku. Adira Finance tolong pembayaran besok telat alah. Kuwi tagihan kuwi. Tagihan. Kowe ndak sing dipamerne. Iki lho. Cetha sing wacana ta mripatmu sing cetha aku rapati Weh, nyam. viral iki jelas iki. Iya. Wih. Di Iso malik-malik kaya ngono ya. Wah, iya dijengkingne. ora ana apa-apa. Oh, HP-ne mati kok. Wah, Iki lho. Lho. Dicari untuk menjadi suami iki lho, lowongan seorang wanita lho. Bercadar iki. Iki mesti wonge ayu iki. Cadaran kok wong muslimah iki mesti. wah, lagi tak petong kowe. Petong Iki apa? golek bojo iki. Iya, bojo. Wacane pisan kan. Ya. Dicari untuk Kali, menjadi kowe aja melok Aja melok. ngrungokne. Ora aku niteni irunge kaya apa. Alah wis rasane kowe rasanya, Bang. Ayo diwaca. Untuk menjadi seorang suami bagi yang pria akan dijadikan suami dan yang wanita Dijadikan bakal dijadikan sedulur Sinorawedi. Iki awake dhewe iki lho. Ngleboni sayembara awake dhewe. Dik Yudo. Apa, Kang Jumpe ngerti posisiku. Sampean duduk. Aku wis duda. Kowe ngerti aku rabi oleh pasar tak tinggal mlayu. Mbok tinggal mlayu. Iya, mergo aku rabi jebret nalika semono karo wong tuaku Ya. ki mau rabi sesuk ku wis ditukokke lemah. Ya apik nek kudune. Apik piye to kowe iki? Lah, wis ditukokke Aku langsung lemah. mlayu tukokne lemah kuwi. Lah sebabe? Heh, Sebab aku lemah tukokne lemah sak ledok. Oh, nggo mendem. Nggo nyetak botol. Oh, kok Aku nyetak mlayu. botol. Lha iki Ya, kan Bapak anak wong tetep sugih. daftar iki. Ngene ceritane. Ayo aja melak-melak. Aja melak-melak. Iki urusane wong tuwa. Jenenge sayembara iku praya. Ora iso kowe. Urusane Urung wis cukup beda. Umurmu lha gek pira? Wong ngandene wong kowe-kowe iki lho wis padha. Aku sik duwe bojo pakai setia to. Urusane kuwi wis beda meneh. Kowe duwe Nah. bojo ya karepmu, Bojo ya ora karepmu, duwe bojo ora ya duwe bojo, karepmu. karepmu. Kok janji wengko Melu-melu. melu-melu. Wo, apa nih? Tak. Oh, kowe. Ben pedhot sisan sing 8 kilo. Tenan. Ben pokoke. Yo sak mrene to. Ora wates Wis kene ora tok iso. pokoke. Wis ora iso. Wis tega-tegonan aku wis Tega. ya tega-tegonan. Awake tetep tega. Awake daftar, Kang. Daftar. Mbok sing ditampa kowe, mbok sing ditampa aku nek Wis Ora bejan. mungkin. bejan. Wong wajah-wajah kaya ngono ditampa apa ya enek. Lho. Wong wedok saiki ukurannya bukan wajah, critakno. Cerita apa? Daro, ora cerita apa? Piye to we? Cerita apa? Wong saiki iki ukurane bukan wajah, critakno. Iki lho. Wong saiki ukurane bukan wajah, tapi Nah. rupa. Ya. Padha kuwi. Tapi yang penting ati, Mas. Ati. Orang itu yang penting cinta. Cinta apa? Karena cinta itu adalah getaran yang lembut berasal dari nuansa hati yang tersimpel di urat saraf, alah. baik itu otak kecil dan otak besar, akhirnya turun di jantung koroner. Rene. Apa? Kuwi angen duduk. Rene. Wis rasah kakan bos wong wedok. Walah ora pengen aku ora pengen. Wong wedok ki ukurane duduk rai wing ganteng otak kerja ora gablek apa-apa ora bakal oleh wong wedok. Sing Iya, penting kowe. aku karo Dik Yudo ki Iya. Sugihmu ki lho sugih warisan. Ora masalah. Sombong Ora masalah. nih. Ora masalah. Ora masalah ya. Iya. Alah. Kowe kok Apa? janji wengko ngetutke aku. Janji ngetutne aku. Sak Ora jam mungkin. ngetutne aku. Nyapa? Tak. Kowe ben 8 kilomu ben bablas. Emang kene wis iki kon kene. Ben ora iso glantong. Glantong. Kowe kok. Budaya. Ayo besar. Aja ngelakne lho kowe ya. Ora budalo. Ya. Ora pengen aku.
Nyapa kok guyu, Jo? Kowe wayahe mulih ngamen ora salin. Sapa sing ngamen? Lah ngono, Bang. Lewatmu kok roh lho. Lah pacakanmu koyo ngono kuwi nggawa apa wi? Kentrong wi. Aja kok pacakane, aja kok kensinge. Alah. Awakmu mesti membutuhkan. Apa? Aku ora butuh apa-apa. Aku ngene iki wis trima cukup. Temen nah. Ya iya to. Aku ki ngerti, Jo. Apa? Wis tak rungon teko njaba. Awakmu disia-sia karo dulurmu to. Wis biasa. Aku kaya ngono disia-sia dulur ki biasa. Nek teteke atiku ki marai kuat. Aja kuwatir. Pas awakmu ketemu karo aku. Alah mesti oleh tombo. Ki nyapa to wi lho? Kok meh padha kono to? Ya, piye? Enek wong apa ora? Enek wong apa ora? Lha iki ndas tok iki ora wong to. Endi? Iki. Lha iki penyakite perawan kok piye? Ndi? Lha iki? Lho iki. Iki Heeh. Rentrenguk wi. sak dok-doke remuk. Nek ganek wong tak omong. Tapi nek enek wong aku mau ngomong aja. Iki berita penting. Saiki lho penting kuwi kaya apa kok ngantek ra nek wong Lah. Lah mosok lah berita iki wis viral aja. viral apa? Temen ah. Ora mudeng aku. Iki ono sayembara. Alah kaya mbok baleni neh. Sayembara Heeh. teko media sosial. Lah Wis ero aku. lah engko wis ero to, Jo. Lha memang penidi ta wae, Mang? Aku nginceng nang ngarep. Lah kok ora krungu? Kuping ku ndok budek, Jo. Wis anu gak masuk ya. Apa? Gak masuk. Gak masuk. Gak masuk. Aja kuwatir. Aku duwe pusaka. Lah, Ora percaya. lho, kok gak percaya lho? Oh bentuke umum kok wisan. Jenenge pusaka ya keris, gagake kaya ngono. Pusaka ki macem-macem, Jo. Enek keris. Marung terus enek apa jenenge watu, Ake. Iku ya jenenge pusaka. Lha kuwi kentrung iki. Lah dialah iki. Lah Luar khasiate biasa. iki apa? Engko ora oleh dibuka saiki. Nek tak buka saiki engko ora mandi. Iki tak tampa. Aku ya karo usaha melok sayembara. Iya. Heeh. Kawan. Tak budal, Heeh. tak usaha nggawe pusaka iki. Iya. Enak budal. Ya, dongakno ya. Iya. Jo. Sik. Piye? Sik, Mas. Aku tak dhisik.